Murah meriah cere. Alamatnya nang petanangan. Wih, baksone. Mantap. Singgede entok ya, Bang? Aduh, singgede habis. Nang masjid kulon miki ya? Iya, masjid yang siapa ya? Anggi. Iya. Ini pedas sirap, Bos. Saus kecap. Saus kecap. Terus jalan-jalan nanti ya. Biasa lah. Tilik ya. Mamak kayak lah. Tilik Bumen, tilik Moratuwo. Baksonya mantep guys. Terakhiran. Pada baik, karo sambel apa orang guys di sini? Orang usah lah, pada baik, iya. Bapaknya bungkus biar bapaknya 5 ribuan loro. Anu mikir nang arep nteni mangkok ben apa ae jadi Omel, bakso Mel. Telat nene. Asik ora? Mari. Nah, bapaknya biasa, Bro. Iya. Sending kecap. Iya. L. Oh. Iya. Tumpas tumpas pinten Mel? 5.000 Oh, 5.000 Bro. Padahal 5.000 Pak ya. Ini semborong ya, Mbak. Iya, mangan kang ana manasari. Tuh, sambelnya dipisah, guys. Amal beli bakso ya, Mel. Hei, tuh Amal beli bakso tuh. Aja di cewek kecap cari gue. Amal mau biasa. Ye, borong kaki ya. Peteng ya gue. Esik ya kari sebungkus. Oke, juragane iki ya. Juragane malah sentong nguri. Sembahku ke nenek ke nenek nenek. Teng-tengan. Ora kas dolan ngene, memake. Ora enggak apa-apa ya, Yong. Hah? Ora sama sambel ya. Yo, banyu bae, ora enggak apa-apa wae banyu bae. Pedes sih sendiri, Mbah. Ora. Ora aja. Jangan. Enak pakai itu. Lah kok sing kok ora menteri, nyung kon liwat maning iki bakul ke jam 5 wong jaga mertan. Wis siji. Dadi loro apa kabare? Dadi siji bae lah ya. Yang paron ora maneh ya. Dadi siji bae paron ora maneh. Selamatane siji. Ora, engko nyentuk dhewe. Nyung mlayu dadakan iki mengene. Mlayu ya kesel bae lah. Mlaku bae, Pak. Video bae. Iya. Iki kan tak lebon nang YouTube wala. Gawe ne wo kae kuwe mlayu-mlayu. Enggak bapak sok mengana wo. Iya iya ya men. Pekti rawong tua iya udah dulu ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosnya ke bosnya berita kakak be. Oh aduh thank you.